jonggonipun Ratu Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Dinten menika rumiyin saderengipun wonten pemerintahan urut-urutanipun saking dinten Jumuwah. Saya ambil contoh umpamane Minggu sonten pun nonton adzan maghrib, berarti setelah adanya maghrib itu pun dados Senin. Mboten saking sholat ngasar mas, napa wonten yang nindakake poso bar sholat ngasar terus buka, mboten enten. Selamat berjumpa kembali bersama Sambate. Kali ini Sambate menemani Romo Sepuh yang akan membahas wiwitaning dino. Sebelum ada pemerintahan, berikut pergantiane dino. Karena di salah satu video Sambate ini ada yang komen Romo Sepuh. Ada yang bilang itu pergantian dino Jawa niku sabare asar. Ada yang bilang maghrib. Lah nanti untuk lebih jelasnya langsung kemawon dumateng Romo Sepuh. Monggo Romo Sepuh. Matur nuwun Sambate. Sak daripun Sambate kula ajak bahas wiwitanipun dina. Monggo Sambate sak rombongan ingkang tansah kula banggakan saking Malang Jawa Timur langkung rumiyin, monggo kita muji muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala saehingga kita badhe bahas wiwitanipun dina menika kelampahan kanthi lancar kalis ing rubeda saha kalis ing sambikala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Badhe kula wiwiti Sambate. Nggih, monggo Romo Sepuh. Manut tuntunan utawi ajaranipun ujung almarhum pujangga yang Rangga Warsita pujangganipun Ratu Kasunanan Surakarta Hadiningrat. Dinten menika rumiyin saderengipun wonten pemerintahan urut-urutanipun saking dinten Jumuwah. Nggih, Jumuwah menika setunggal satu kali Minggu tertiga Senin sekawan Selasa Kamisa Rebu 6 pitu Kamis pitu menika ingkang dipun wastani dino Pancasuda anggitanipun yang Rangga Warsita. Dados menika kepitung dino Pancasuda kegunaane umpamine kangge ngedekaken saka kangge slup-slupan ngenteni griya sing ninggal kangge tanem nandem nanem pantun. Mangkane niku nggih Romo nggih. Jemuan iki di istimewakan nggih dene jemuane nggih. Makane kale Islam kan Jumat itu paling hari keramat. Makane Jawa kale Islam itu kan berjampingan, bersiringan ngoten lho Pak nggih. Makane kan lek ten Islam kan Jumat barokah. Barokah salat Jumat nggih ta Mas Po. Dados Jumat kan lenggahipun wonten etan. Setu minggu wonten kidul, Senin Selasa wonten kilen,
Rebu kemis wonten ler. Jumat malah ya mbak, makanya itu paling hari berkah, hari keramat kali agama Islam niku wonten menika. Lajeng perubahan dinten menika manut tuntunanipun almarhum Eyang Rangga Warsito menawi sampun wonten adzan maghrib. Saya ambil contoh umpamane minggu sonten pun wonten adzan maghrib, berarti setelah adanya maghrib niku pun dados Senin. Mboten saking sholat ngasar mas, napa wonten tiyang nindakake poso bar sholat ngasar terus buka, mboten enten. Lho niki kula kok mboten nyelau ta mboten nyalahke, niku tergantung keyakinan para anak mas yang kula banggakan sedaya. Percaya enggak atau enggak percaya silahkan, tapi nek manut Rama sepuh tuntunanipun yang Rama Warsito perubahan dinten menika menawi sampun maghrib. Saya ambil contoh mawon kula poso nek jeneng adzan maghrib nggih dereng buka. Pergantian hari menurut tuntunan Eyang Rangga Warsito itu maghrib kira Mas Bu, itu sudah berganti hari. Dan itu tadi penjelasan dari Rama Sepuh secara singkat dan jelas. Matur nuwun Rama Sepuh penjelasannya. Assalamualaikum. Amin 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 ya rabbal alamin. Waalaikumsalam.